Oke Mbak Win, selamat pagi. Jalan-jalan pagi temane. Ya, ya. Kerja kegiatannya ya kayak gini. Ya, ya. Oh, lega lah. Yo sawi. Duduk dulu ya. Heeh. Udah. Lah yo. Hawane rada mendung, Mbak ya. Tapi nggak dingin. Kamu kok udah bangun? Domongi sampean tanya to, aku kan diingi isu-isu wis rene lho, Mbak. Oke guys, kita mau ke rumahnya Mak Sawi. Ya lagi teman ki aku assalamualaikum. Loh. Loh, lah kok ndelik ning solongan iki. Loh. Aku mengeruh Yohan. Lah kok anek wong nggo tas mantune sampean rono. Loh, bingung. Wong sing gak tau masak bingung. Ya ta, Mak? Wanita berkarya sregep mengopeni bojone iki ya kuwi. Iya ta? Apa? Wah, aku engko jenul nek apa carane? Yo masak nek. Lah iya kan anek tamu to. Anek, lha iki engko tanggal 12. Kene lanang. Cangkem lanang. Cangkem lata. Kene lontong kok lanangan. Astagfirullah. Bir. Wis mari kok. Wis lontong wis mateng. Ndi? Nggih. Cuma sepil pawone mbegone anek-anake. Oke lah, mesene Mak Sawi teko guys. Yo, kena di kok elokno. Apa bangsa cilik-cilik? Alah rahasia. Lah iki lah kok wis enek. Apa? Nek popone kok jemboti. Kene bar masak kon masakne juga temeng peteng jawane arep nang kantor, peteng kok eling. Gelem nek 2 kali lipat ya, Mak ya. Ora enek, iki urang iki kok sitok. Lah terus anu ning liyane apa? Lu aku jak kelan kluwih lho. Karo tempe. Lha apa? Kan apa jangane? Kak jangan aku. Langsung. Ya aku tak kelakno delu lho menir lho. Semangki lho. Ger. Yo. Pinter koyo gak enek wong pinter. Piye ngono kuwi? Pemaksaan jenenge ngono ya, Mak Sawi. Perkosaan. Lho, kok perkosaan? Lah wis tok bodoke. Ya ora sitok ora renek. Lah sing piye bodoke? Bodoke urang pinjang terus apa mung jenenge? Tempene nek. Kok ana. Ya kok batinku kok wis digowo nang Pak motor. Ora kene areke bisnis ganja. Sido jangan kuwi ta. Heeh. Nek sido Jangan apa? jerimu meneh. Lah ya kak korkelan pedes. Nek kowe kelan pedes gak Lah, tak wis aku tak botok anu ae. Yo, Tak ngidul apa? itu kuwi apa? Lah jerimu botoke nek. Lho enek wong apa iki jenenge jangane. Lah iki arep jo bajaran bening gak to? Lah sepi bajaran apa? Lah iya tak jangan. Ya dah. Iki. Ya jang Ya. minta Pak Ame. Makasih. Dan Tak Sampai dia ngetan to, Mak? kok Mas, tanya bendino yang ngetan. Orang ngidul maksudnya. Orang Ngidul. ngidul. dul yang Aku itu. ewe ndek bengi ning ndi? Mas, Dimas. Aku turu nang kono kok gak enek. Terus aku medun to mengisor. Aku iki turu to, Mak. Terus mari ngono sik enek swara. Yang kok ndak wong po dudu, aku ngono to. Terus mari Setan. malam jemah lho kuwi. Oh, kejemah to? Lho, ndek bengi iki jemah, Mak. Liwat lagi. Yo, jemah kliwon ndek bengi iki. Lah wong kowe letak coli, Mas, Dimas. Ra nyau. Terus mari ngono to. Aku HP ku tutup tak tutup setel. nih, nek turu. Terus mari ngono ki aku kok jam. enek beneke duk-duk ngono ta we? Mlaku. Nah, Terus mari ngono ki anu, Mak. Apa jenenge jam 8:30 Wah, aku aku medun. aku, 9:30 aku medun iki sampean wis ra eneng lho. apa aku nang pawono TV radioku tak setel nang ngarepe apa? Nang kursi ngarep aku turu. Gusti Allah sampean mulai jam piro? Aku menawane ya 9:30 mbombo. Lah wong aku nang kono. aku medun sampai aku nekakne Grab barang lho, mangan. Allahu Akbar. Loh. Aku gak ro nang tekak negeri. Sampean ki ora eneng, Mak, wisan. Aku jam 10 kurang hati. Aku bengi yo nek aku medun. Sampean ki sreneng. Rene aku tra jam 09.00 punjul lho, lebih satik. Wong aku yo nggo jam delok.
Anak lepos. WA-mu indi to, Mak? Ngono nek kena tak telepon. Ora tenek. Piye, gak duwe? Ya Oh, duwe duwe, tapi tapi anu anu, HP HP-ne ini bosok. ora tau tak anu, ora tau tak. Ora nek ditelepon cari teranu kau-kau. Ya. Oh, gelap. Jane ya kena ngene aku ki gak tau nyekel HP. Nah. Heeh. Nyeluk nomor kula. Nek wi jajalan lho kena ora? Yo kena nek wifi. Lah iya. Itu mencerat sakti Israel. Lah tapi kena berdering tapi gak tahu diangkat. Lah ya badanku coba aku tak kon baturi lah kok wonge wis ilang nyang ndi ya aku lho. Lah terus aku terus sepedaan listrik ngulon. Lah wong ana mulai apa to? Ngene Mbak Win wis ditutup lawange. Aku lho ning ngarepan sampai jam 8. Lah, aku mulai ya wis renek. Dimas ning ndi? Aku ngono tak inget. Aku tak incang aku nggon. ning ngarepan gerdu. Ya aku medunku terah jam 8 punjul Mbak. Bengi. Lah aku dolanan karo Sano ning gerdu. Kuwi tak inceng kuwi wis renek wong tutupan wis e Ya iya, tutupan. Aku ning gerdu maune terus anek wong to gerdu wis renek. Lah yo nek permi wis renek tutup. Lah prayo wedi ra. Wis sak mengulon iki sepi kabeh. Ngono jam moro nek anu ki aku nang omah dhewe kae yo. Ora gelem ora rene sego iki akeh. Lah aku lho oleh berkat barang tim anak sing mangan. Berkat apa we? Kondi. Aku tak ngati-ngati ya. Berkat Konggone anu pundi? dian. Ya sungkan to Mbak, bengi-bengi dina notok Sak wong. jajane ya utuh. Pitung dina. Enggak. Apa tang Ngirim. Ketoke mapak suro ki lho, dek gak enek dinane Bu. Biasanya kan suran to, Dek. Lah aku yang ndelok mengulan iki wis tutup kabeh. Buka ngene Mbak Titok wi lho. Aku mau iki dolanan karo Vano, karo tas cilik-cilik iki ning gedung. Betul, tak inget nggonamu kok sepi men nek paling sakit. Lah ya ini lah teko jam piro? Bengi kae. Paling jam 10:30, paling gak jam 11. Lah wong aku turu jam 11 kae rong enek. Gak celuk-celuk. Aku menjawab karo tak telepon Mbak Win. Napa telepon barang? Yo anak tamu kurang. Gak aku Telepon. Duh, wis nek aku garap Dek, nyapa? Nek Nek telepon iki kudu diangkat, video call, tapi nek di telepon alah alah. pemerintah ya to Mbak. Hmm. Arep drep. Pendekar kok. Kene pendekar baja hitam. Arep dinas ning kantor ki lagi sasine mae iki. Kok isu-isu wis mateng kabeh. Bolone iki mung wis ngetan kabeh. Wis Wis. lho terus renek wong renek sing Iku prei jemas. kok jembah sing ndek iki. Tak gua sik. Ndek Anak iki. apa tenan rek? Pi nggawa dhek pira tak kati nyilihke. Apa tak jukokno 22. Yo ora nek 22. Kepiare? Lah nak mat ki tak tenukne engko tak kukus nidang bareng renek wong jikok gandul sampai seten barang tahu aku ya lali. Iya lho. Lah sing kawak mbak Kanti. Buat no cano. Apa sing merek? Kawak ngopo? Buat cano. Sing nyaro sampean pasange ta, Mak? Lah ya. Ya kala sanyo kulo. Lah iya. Lah kok sanyo kok piye terusan. Lah iya ngono kuwi. Gunaku yang mana cilik lek? Kok karo tak sanyo wis kan lembek. Cara mesin wis gak kuat ngangkat. Sensasi butuh kayak duit dari 500 untuk sanyo tak entekne. Lho, lha kok koyo ngono. Lah. Lah tuh tak jagane kok panen tak panen. Iki tunggale Mbak Win. Kok aku tertib. Tukang entekne duit. Lah iya. Iyalah, ya terus ya butuh ya karo anune. Ya terus sampeanku kudu ngidul. Oke, Mak. Iki arep makani PT. Segone kayak enak segone. Ngono ya kenyangke mak. Ayo jebul. Yo engko sik tak kelakno dhisik kowe Tak aku nek kane ruki jawab. nang gorene to. Sabek. Dan jikon tak kelakno ya pinter. Tekan ngeteri Dimas. Piye? Piye, Mak? Ndak pinter kok iya. Aku kon jangane. Apik segone uga anu Ya apik nanti ke tanteni timbang njiko menjikom. Anune tak pilihane. Magang yang niki to. Ya. Dadi mutualan ngene iki. Gak apa-apa cari uang demi uang. kira duwite. Arep wong lene Dimas. Kok tak terne menengo cangkemmu. Ya. Wong tuwek dicangkem cangkeme anak ya lagi iki ya. Ngajar ya. Ini tuwek iki malah ya mamah ae lah. Binden to iki karo jaran.
Iki nyapa to nyapa ora usah ngurusi ngono-ngono kuwi mesti diomong-omongne. Oh gak duwe mbokmu lho nang kene. Yo Ben. Engko ya ben dijaluki neh. Yo terakhir panjer kok. Jam Gak, aku gak tau mau. Dah lho. 3.000 Karo jangane 3.500. 6,5. Lah nek wis mbadok kutok wis tok-tok iki. Ngono 5.000 mak jangane. Gak, sing tuku bolo dhewe yo. Iya. Prepo enak Mbak Jangane Win. 4.000 rasa susuk. Bojo tertib. Ada kan garis bang enggak. Ya. Semanggi iki mak. Hah? Apa ki semanggi? Semanggi Surabaya lontong balap ana promo kae. Iya, lagu lah. Semanggi Surabaya lontong balap Wonokromo. Yo, mak suarane apik jos-jos, guys. Pokoknya terakhir yo mantane sinden ondolan kok. Yo, Iya. sinden ondolan. Iya toh, mak iki biyen kerawitan, melok kerawitan karo mboke Gendang. Tapi wis lali sembarang kalire lali wong terah yo pikun. Nah wong titen yo orang iki yo jek nyaring. Esuk-esuk nyinden. Zaman biyen yo. Duh, lah kok stiler ngene iki nyapa, Mak? Ya dipilih sing reget wong lah tuku ke pasar. Alah wong tinggi. rambang dhewe Mak. ya. Lah wong tinggi bakmin ae sing reget bareng campur ora apa-apa. Lah, ora apa-apa lho Mas yo ke lho. Apa jenenge ki nek ngarani kulit tewel ke lho ya ora apa-apa, Mak. Kulite kluwih. Kluwih. Kluwih kae dudu tewel. Bedane kluwih karo tewel apa, Mak? Yo, nak tewel ki ngono kae, nak kluwih ngono kae. Lho, ngono kae iki piye lho, Mak? Yo ringi-ringi, nak tewel ki gedhi, nak kluwih ki cilik. Yo. Ngono. Mangkitmu ora yo enek bedane. Lah nak telo rambak, nak telo minyak yo bedane Ya, apa kok bedane. padha telone. Lah, Ya. Ngono wong iki. Mangkitmu mak sawise ndek biyen yo iso nyanyi, iso nyinden. sinden andalan. Sinden ondolan ya. Lho. Andalane lho aja ondolan. Lah nak andalan kan pasti pinter. Lah nak ondolan ki lak mlayu rono mlayu kene. Pare tambah medeni. Ya nyanyiane biyen kan saiki ra padha. Biyen iki apa wi jenenge lugu pomo re sawo gletak ngono ndek biyen yo gletak tenan. Oh, masa ta, Mak? Jenggelek tangi maneh. Ngono yo tangi meneh. Nah, saiki yo gak guyu wong to. Biyen yo gulung-gulung kabeh. Mas teh diterokne unine kata apa, diterokne Yo. gerakan apa ngono mak ya. Nah, saiki kan wis cah nom-nom saiki dilenggok-lenggok nirnorno. Yo nyanyi akeh apik-apik kok. Lho saiki sembarang kisahe wong dienggo dienggo nyanyi kok iya ta? Betul. Lah nek dek biyen kisahe wong dirahasiakne. Oh, numpak listrik. Lah kengko nek listrike kebekan muatan. Wis mlaku. Lah ya. Bokonge sak tempeh. Lah. Kira sama aku. Apa yang cegogah? Jo, aku gak seneng amat cegol. Yo. Gak suka. Jangan hampir masak itu. Aku gak suka masak di nget-nget kuwi. Pokoke rantek yo mangan sego adem. Goreng enak jane. Lah goreng. Goreng udah. Aku gonjen kono ngene ra mangan aku mah. Oke, Mak Sawi masakne wanita tertib. Istri tertib ya lho, guys. Pokoke istimewa pokoke. Dari cucu-cucu juga itu kayaknya. Jadinya. Duh, yo genah tuh tambah lincah. Gak genah. Sing ngomong gak genah ki yo kono. Ya tambah genah mergo tertib kuwi mak ya jadwale teratur. Lah wong edok kok wong Tapi edok cepet-cepet taruh dinas. Yo. Oga, lah aku ki ngene lho Mbak Win, kan jane mbone jane ana acara. Dadi arep gawe lontong, barang lontongku kan wis mateng, kok ditekoni sewaya-waya nek arep budal nang pasar blonjo, kuwi tok aku ki. Ya bener pinter tra ibu ki yo ngono.
Terus mak paranane jak belanja nang pasar. Betul mulai kayak naik kayak Terus itu. terus aku urung masak, rambut tok nek gawe dhuwit ngono lho. Gelem lah aku wis budal ketisuk karo Warsini subuh mengko. Yo. Kantor. Kantor. Seturut isu-isu urusan. Udah terakhir botakan kupe. Semanggi dioseng enak to, Mak? Nak, karo kangkung arep tak golekne. Aku Godhong. dengan anak dulu asal kangkung kelali. Tak golek dulu wewean. Aku dhewe ra umano ngin. Tek resik. Aku dhewe. Aku dhewe Loh, ke langsung tek, Mbak. mangan. Ono Ono sak tiwas sakar marani ya. iya. Ngesang dhewe ya. Kok tak ra sawah. Ke terakhir ke sapa tuh sing mangan ke? Oh, golongane anu bibi-bibi itu loh. Sawit. Sesuk engko golek le ya. Ngesang dhewe. Ana dhewe. Wong kae wis direncana Mbak Mintang lek ngeseng aku kok tak njaluk tak mulai. Ya, bilo. Kuwi. Tanggung gak anu. Mlaku-mlaku ya rene ya gitu, nyetan. Alah, aku terus kepengin. Malah kepengin dina itu Lho bingung. nyetan lho kok kepengin iki apa nek sebut icer ta. Iya enek to. Lah butake tek nglowok ning ngene. Piye lek tukul kae. Ben Ya, apa nih, Mbak? ben tuwa. Bisa sampai sak Ketok cingkok. ngene kok kene. Dengaran lo tom kok ketok. Lah putih-putih ki apa modelku kok keruak. Kembang menur kae. Kuwi cara didawakno no piye ya Mbak Win? Tapi Lho ra betah, karek kowe betah ra ora? betah ngelune tok aku. Nek betah ya ora apa-apa. Apik malahan kok nyepuk putih ngene iki. Terus nglawer kaya kok semiran kae. Tapi gak kira putih mah anune bonggole tok, pucuke mesti abang. Pokoknya guys, Mbak Win iki nek isuk ki mesti wis sambang Mak Sawi. Ya terah wanita berkarya sing paling apik ya kuwi kok. Ya tulisannya apa? Arep kelon bojo ya ora enek. Lah bojone nyati to Mbak Win? Bojone dinas nang kantor wis pasang sepatu burung wis sangoni botot burung. Pulang to. Burung pulang kok terus mulih gawe bar gawe terus adus. Ya apa? Dangetan kae gawe sarapan to. Wis sarapan sebut gek niku kok. Ya engko makan siang iki. Suamiku ki menak, guys, panganane tempe. Ngono kok Ya. ora ndang sugih-sugih kaya rugi deh. Rugi deh kayak ya. Ya Iya, ya. goblok kok kayak sing ngecakne iki. Iya, Cak iya. Goblok. Duit bedino Oleh wong panganane kur tempe. Nah, Terus Kok ora iso ngecakne? Oh, goblok. rokok ya ora. Lah, Sari duwe dhewe, beras duwe dhewe. Iya. Dek ora pada lombok ning ngepek dhewe. godhong telo nang mburi omah ya akeh mek didol-dol barang lho. Kandhani tenan wi gak umblok wi. Lombok terong dipethik udele bodong. Ih, lombok kowe ro. Iya le. Domongi. Lah kok basa bature mati nggonku wae. Kayak Lho. mur, kayak gone Mbak Mur ngarepan kae. Heeh. Mbak Mur duwe. Lah kok sing Iki lho dikelo asem karo anu kluwih wi enak jane. Najo kluwih tak kelo pedes, karo tempe, kok nggo mangan lontong. Aku dek nek lan tempe wah kan untuk Aku tuh, saiki. iku koyo lontongnya di anu opor lho, Mak. opor. Ya iya. Tok opor. Ya tura. Lah kok go blojo lho wong. Ya iya kok nak diceluk tung make celuken ngono aku Pas gak enek. ini awet. Iki jelas isuk ki engko. Ndekne Tapi ora. rada anu kok tangi kok. Ya ya narana. Kaya blojo wong engko santi teko budal kali ngono. Nang Santi nang pun blonjo aku tak nang mah. Aku gak suka jane nang blonjo. Oke guys, ini nanti ada tamu dari mana Mbak Win? Kalimantan Tengah. Dari Kalimantan Gadis Kalimantan. Tengah. Kalimantan Tengah. Oke guys, Mak Sawi, yo. Ya, terima kasih pagi hari ini ready sayure Mbak Win sing anu perempuan yang berkarya berbakti pada orang suami. Ngono lho. Jadi sayur itu tidak bikin sendiri. Harus online. Ada bibi kok. Bibinya disuruh masak. Titik. Oke guys, thank you. Sudah, terima kasih ya. Lihat
keseruan Mak Sawi sama Mbak Win sama Ini aku tapi aku Kro. ngajak ning numpak guri kayak sirahku terus loro. terima kasih ya. Iya iya.